Ayo Lisa. Mandat instruksi dari Bapak Tris. Yo. Monggo Pak, penyerahan Grandia.
Oh ngono. Nggih. Kagem telas mawon mboten napa-napa. Oh lah iya to Mas. Siap. Ya. Sakar bisa. Ditambahi, nggak boleh berantem. Temen Jerry nggak boleh berantem. Loh. Mengke lagunipun napa mengke? Ibu iki malah ngalamun lho Mas. Pripun? Ibu iki malah ngalamun. Membayangkan keadaan di kampung itu sahdu indah gitu. Neng gubuk ya Mas? Sambil mendengarkan lagu ini tadi. Ibu emang gemujeng. Lanjut ya Bu nggih. Siap, goyang jempol tipis-tipis. Catatan sakjroning ati. Boleh goyang jempol tipis-tipis.
biasa ya Mbak Nggih, Natali. Mas. Beliau itu menikmati kita tuh sambil gimana ya? Terngiang-ngiang kampung halaman. Terngiang-ngiang kok ngantuk. Orang ngantuk. Ora ya, Mas. Ora. Garap gayeng. Ayo. Campur sarine gayeng. Lanjutkan Mbak. Monggo. Yo. Goyang tipis-tipis Pak Tri. Monggo Bunda. Yo. Aku
Jatahmu wis entek ta? Wis entek. Hati-hati Bu, tasnya kebuka. Iya, saya cuman mengelekkan itu. Tasnya kebuka. Oh iya, mantan toh kowe, mantan. Lu sithik. Ayo koyo ngene. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu Waji. yen pancen ditinggalake gawe kelo ati salamiyo Tak lawase. kalawase Bu Haji piye Bu Haji? Bu Haji. Kenapa? Loh itu loh Bu Haji loh. Bu Haji Tina loh. Pengen tinggal goleki patapate kepengen ketemu nadyan ato halo Bang, gimana Bang? Kabarnya Bang? nuruti bosnya kan njaluk lagu hati Barang saiki nendang rasaku lotu metes nelesi pipiku yen pancene Pade suya kali pade pur. menika Nggih, wau Pade pur, Pade. sebelah wonten pamundutan. Kula niku adang do tekan mriki, kendal kula niki ilang, Pak. Gelo. Lah niku gelo kula Ya niki. iya iki lagune gelo. Lah nggih ngerti. Bar iki Pak Sawal ngersake lagu Tetesing Tres Titip Tresno. Gelo. Gelo itu kecewa, Bang. Ojo. Gelo niku kecewa, Pak. Oh, dilanjut meneh, Mak. Meneh? Kaya ngene lalakonku tak tunggu gendah. Biyen ngopo tak tunggu gendah. Karena tak ketemu. Alah, yen pancen ditinggalake. Agawe dalem pun nganti salawase. Langit
Gua kira hilang, Bang. Ya Allah, incet cariin loh, mah di situ sih. Sobat menyang. Kota gede. Kowe arep depo piro? Arep depo piro? 50 wae ya, mbok menawa. Nyonya mau joget nyonya. Ala iya neng mak ngono. Ya kok rapenak aku. Bendera terus kalah. Pak jatuh, Pak. Selendang kuning kang saking bukir. Suara kurang Ora usah nangis nek nyanyi. kok kowe urip ngono lho. Aja nangis yu. Urung dikeki duit. DP kok Mbah DP. Mbak Eci sampe-sampe jabang bayi lho. Eh, Suara kurang premana ning wasesang ngoro. ketok kempole. Ora ta? Kempole sapa? Lah lho. Nek kae balung tok. Apa ya? Kudu sing tanpa balung ta? Jin, mangke ditenggo Bapak Tino, Bapak Haji Tino sekalian Ibu. Hanungrung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Bapak mangga. Mangga Bapak pesan mangga Bapak. Malah kono kok sing kok nyanyi. Aku bawa tak. Baterainya entek to Mas. Luwe. Luwe. Luwe becek patenono. Timbang pepis. Priya kang sunes
kumpul karo Pak De sing demung jare. Sing demung. Heeh, bojomu. Oh, tuh. Kok mosok sih? Oh, tuh. Tandrau Bang Yudi ngono. Mangga. Siapa? Ya kowe. Hidup itu adil, Bu. Aja jalan nang kono kok bengung. Urip ana kota Saben wengi. Pas kuwi pas. Nah, bener. Ini pas. Yang aku didepi Frisian vlog bae. Ini ditahan dulu ya, muntahnya ditahan dulu. Aye. Asik. Anak. Op. Tak kudangnya bebatina seket. Asik. Osek. Osek. Kowe iki apa kok duit ta? Oh, aku Oh, sabar engko, masih ada banyak. Tenang Ibu Haji. Boten kula Iki ke wis dicukupi Pak Tino, tenang. Sampurna mil, aku tak Yen rewani. mamajan. Gendang, Ngadeg. gendang, tak gendang, Emang karo. Jano. Asik. Aye. Asik. Oh. Kuning. Hae. Hop. Ha. Asik. Jangan seperti itu, Ibu Hajinya takut. Oh Loh, iya. didekemi langsung. kena sawan. Mau ora? Iya. Aja ketok banget to. Ya Soalnya nang sopan Kandhani kok. Nang sopan Jan ora santan. duwe sopan lho gitu. Oh, langsung buat cara pada pengono lho kok. Ya Allah. Alhamdulillah. Kamu itu Seket loh. kamu itu lulusan pesantren harus selalu bersyukur. Nggih, Om, niki duit. Bersyukur. 2000 tambah 2000 piro? Apa tangewu? 4000. Ora apa-apa. Bersyukur. Kurang 4. Awal yang bagus, awal yang Ya kok bagus. sik ra apa-apa ngasih jan. Alah Kong, matur nuwun nggih Kong. Baik nek kowe engko mbok delikke kono aku dadi tumor lho. Ora sida nek Narau anu brodotmu metu lho, brodotmu. Matur sembah nuwun. Brodotmu metu lho, we. Ora. Brodotmu. Gono. Ya. Tantang kotel klunter uing Namaku Bentong, rumah relesten, mobilku banyak, harta melimpah, orang memanggilku bos eksekutif, tokoh papan atas bawahnya bentol. Ya Allah. Aku malu loh Mas. Frisian plak Aku itu. tuh malu sebenarnya Mas. Ya, Punya Frisian rekan plak. bisnis kayak Lagi begini. Frisian plak Itu nih. sudah merusak reputasi saya Sinden. Padahal kan mambu gudang garam loh Jan. Ini sebetulnya laki loh Mas. Iya. Ini sebetulnya laki-laki dikempet loh Mas iki. Jare wingi operasi toh. Oh iya, Mbah Judek.
Pacitan, Mas. Pak, sepiro Mas? Pak. Makanya aja bergaul dengan orang model-model demit kayak gini. Yo. Bergaullah dengan saya. Oke Pasti. sayang. Pacitan. Yen. Iku, Mbak, itu kameranya nggak takut kalau pecah, Mbak. Mbak, mohon maaf, kameranya nggak takut kalau pecah. Mas. Gue video ini pecah loh gue. Wong-wong kene iki wis biasa, Oh, Mas. iya. Menghadapi kegilaan dia Oh, ini udah iya, biasa. iya. Loh, fansnya Menghadapi sebelah kegilaan ini. saya sudah disiapkan dokter. Oh iya. Oh iya, ini istrinya Bu Dokter, Mas Oh, iya. Dimas menika Bu Dokter. iya, Jadinya kenapa? kalau Nggak seandainya ada apa-apa, konslet-konslet Enggak aman. apa-apa nyegol-nyegol. Sudah tidak mengandung H1N1 lagi. Iya. Lah iya toh. Najis muga ladoh. Oh iya. Ya. Panas ya, Mas. Panas. Oh, tian. Piye Mas, janjine Piye, jangan ngasuk-ngasuk, jangan mepet-mepet. Asik, cengkok sambil gelap. Pak Haji, niki ngagem reokan mboten Bu Haji? Harus. Oh, nganggo reokan. Harus. Siap Mas, siap. Ayo. Tadi Iki melingnya ngantek gitu. ora gayeng. Ah. Pokoknya sebelah sing nggo tumbal. Gagal Nek pokoknya. pokoknya biasanya nek kene nek sebelah ngereoke ngantek 700 Mas. Nah, bukan Nek lagi. ngantek kurang korupsi. Anda gagal. Iya. Lah iya, harus dibiskan. Oke. Real. Panas Sudan. sudan aling-aling. Asik. Ora. Gunung. Iya. Oh. Delok reok yo delok reok. Delok yo. Iya. Oeo. 700. Yuk. Oh. Ayah. Pokoknya iki lakone Bu Haji karo Pak Haji. Ngak sira 700. Abang biru lampune disco. Iya. Urung. Kula setani tembok. Bayu. Ayo yo. Bayu. Takre piro yen? Targete Bayu 200. Bayu 200. Asik. Bayu 200. Yo. Oslele. Aku jalo sing biru. Lek to. Lek to. Bakso muni sik ora lek to. Lek to. Jatahku. Dimas. Oi. Yo.
he a yo ah oh ah lo op ah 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 he a Ngasih metu pokoke, ngasih metu. he a oh oh se oh ya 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 yo terimalah bujang ganong asli dari Ponorogo. Iya oh Reoke ora apik elek ya. Reoke elek. aku bujang ganong wis bubar musiknya ya wis Wis, reoke elek, bar wis elek. ning alhamdulillah oleh Entuk berkah pira? Entuk pira? 700 Kowe mau ngapa ngeloke reoke elek? Heeh. Aku iso tegel-tegele takon untuk pira? Kayak mau lho. Kayak mau jatahe entuk 300. Kowe Kowe mau pira? ngeloke aku reoke elek. Kowe ya tegena takon kancoke pira hasilnya. Dintek. Nadyan waton sarata suara suling kumandang suara Ngetan Mas balik Kalingon iki senan napa mongkuyon ono ejangono minumane banyu Bu Haji sampun nggih sampun nggih Pak Haji nggih nggih matur sembah nuwun Stay di tempat Bu Haji. jogete urung eh nggih jogete urung sisan jogete sisan to aja lungguh sik iki ra iso diapusi Pak Haji komplit Wonogiri Batu Retno Purwantara Jati Srana Sragaya Purwantara Ngadiraja Giriwaya dan sekitarnya. Hop. Oh, sandal blok. Saiki matur nuwun
peka sebelah peka. Yo ha. Ha. He he ha ha. Asik yo. Yo. Oi. nanti dilanjutkan anu Mas Peri ngesakne lagune manis. Oh, berarti langsung mawon nggih, Ya, Mas? enggak apa-apa. Ya. Yo, adjust. Oi. Mas Bayu manis
ulang joget sik sak kanca joget sik. Manis sedhik kowe pancen manis Mas Bayu monggo. Tambah manis yen ora seneng lamis monggo. Yen mesem manis sing ngumpuli madu mesam-mesem. Kaya bisa ngrontoke jantungku